Os.
prasasat batal karasa ning yuang agung mulane babowong urip saparsa ngawuling ratu kudu ikhlas lair batin aja nganti ngemu ewo monggo Anoman nun wonten timbaling ngadhawuh sinuwun keparengan nimbali ingkang abdi kula pun senggana aja kaget sira sun biji marak ana ing Dwipa Makambang kene waduh sinuwun sanget anggen kula gugup gerakapan dupi nampi tinimbalan paduka ingkang sinuwun baya wonten kepareng ingkang pundi Gusti dene adreng hamiji swan hambuh apa sira wis mangerti mungguh kahanane kadang-kadangira Pandhawa lho nggih dereng yen durung sumurup mara midhangetna tak jarawani kawula nggih kados pundi 13 tahun kepungkur Pandhawa kasoran anggone kasukan Dadu kelawan Kurawa teman ngamukten Indra Prasta sakjajane dadi kukubaning Duryudana kawula niki isih kawimbuh Pandhawa kudu nglakoni dadi wong alasan 12 taun sarta sesingidan setahun kanthi berjanjen lamun anggone dedelikan mau ora konangan dening Kurawa Indra Prasta sakjajane diwuhi separo ning Praja Ngastina bakal diparengake bali marang Pandhawa nanging kosok baline yen nganti anggone sesingidan mau kadenangan Pandhawa kudu mbaleni dadi wong buangan 13 taun meneh oh mekaten iya salajengipun ing mangka dina iki Yai Puntadewa sakadang wis lulus saka kaukuman yaiku tata sanggane urip ana ing alas Kamyaka rolas warsa banjur ndelik ana ing Prajawirata sak warsa tanpa kadenangan dening Telik Ngastina kadangku Pandhawa wektu iki wis timbul ana ing negara Wirata kinayoman dening Hyang Prabu Mangsahpati ingkang tegese Duryudana kudu netepi surasaning perjanjen yaiku negara Indraprasta lan separone Ngastina kudu diparengake marang Pandhawa kawula niki nanging Anoman nitik gelagate Kurawa bakal cidring janji nedya nglincati kasaguhan kang wis kawijil Indraprasta lan Ngastina dikukuhi nganti tetesing ludira kang wekasan. Wah, lah kok mekaten. Iya. Mulane iki sawijining titikan yen to jangkaning jagat kang sinebut Bratayuda Jaya binangun tetep bakal dadi. Balining Praja Indraprasta marang Pandhawa kudu rinebut kanthi pecahing dada utaing ludira. Lajeng kepareng paduka ingkang sinuwun kados pundi? Ora ning jeneng ingsun iki jejering Wisnu Sawantah ingkang kudu ngadeg jejeg ana garis adil lan bener. Mula ing antaraning Pandhawa lan Kurawa mau ya kudu tak titik kanthi teliti endi ingkang patut unggul jurite besok kepyaking perang gedhe Bratayuda. Keparengipun badhe katitik mawi cara menapa? Sapa nandur bakal ngunduh sapa utang kudu nyaur nyilih mbalekake sing gawe bakal nganggo Anoman
Dina iki jeneng ingsun nedya miwiti tapa sare mapan ana ing Dwipa Makambang kene. Sapa ing antaraning Pandhawa lan Kurawa ingkang bisa nggugah anggon Kuduru yaiku besok Kang Lanang Juriti. Ing tata gelar jeneng ingsun ngenak-enak sare nanging sejatine ana kewajiban kadewatan ingkang bakal sun ayahi kanthi laku sukma anoman. Kala niki mula sira aja wedi kangelan sajroning ingsun tapa nendra arsanen aja nganti ana durjana ingkang kumawani ganggu gawe ingkang pareng nyaket anggon Kuduru ngemungna para Pandhawa lan Kurawa wae liyane ora kena nyedak kuwi wae kabeh kudu lugas pusaka ora kena nggawa kegaman anoman. Kok niki mboten langkung ngestaken dawuh sinuwun. Wis kono gek nganglang sasana Makambang. Ingsun nedya miwiti tapa Brata Senggara ulin pangestu sinuwun.
sangka kumanyar mangrengga ruming puri tanpa siring wong halep nikang omah maslir murping langit suwuh Rebdata Pitana sesandine skala sinartan mantram panggurwatan dirga mendhak kala sirna rahayu ingkang makarya rahayu sagung dumadi raras tingreh sururi runruh runtuting basa rinengga bebasan tanpa kemba kinembeng budaya dilubung tetilaraning para leluhur lamun sinurasa sangsaya karo saengga kandhas terus ing wardaya temah kawasa narebuka waraning sukma sinuksmaya winah iwing ngasepi ngiras hangungak laksitaning dharma yaiku ing diri rasa rumangsa ngurmangsani wasana gambuh kaliyan gantraning jati diri ya kodrate kang maha siji gancaring carita mung kinarya sarana sung sesulang mila ginambar miring yaiku ulang ingkang datang melok sinamuning samudana sandhaning adu manis hamung sasmita siningit ing sastra lungit ing pamrih dimenindah edi tur linuhung yata wae sejatine rumeksa lestarining budaya bangsa lah tawa minangka purwakaning carita Datan kadi gumelaring Praja Ngastina ingkang mengko diduk purwane jumeneng Narendra wiwitan jejuluk Srinata Hastimurti ya Prabu Nahusa ugi sinebat negari Ngajaya Liman Benawi iku minangka pepenget lamun ing kono tilas kedhatoning Ratu Gajah Prabu Ngajaya ya Prabu Liman Benawi dene sinebat negari Kuru Janggala labet ing mangke masih dadya sasananing bangsa Kuru mila kinarya bebukaning kandha karana nalika semana negari Ngastina nedheng dadya tembang pocapaning bangsa manca negari ingkang ageng nanging kirang agung nadyan wis ayem nanging datan ayem apa ta darunane kang mangkono labet duk semana Praja Ngastina ingkang jembar jajane gedhe ulu pametune
cukup cakep kawulane nanging goreh rongeh pasrawungane luntur rasa katresnane gonjing miring kapribadene. Wa sapraja ingkang binunjung amung swarganing raga misuwuring asma tuwin uwuhing pangalembana. Wa Supitri Brahmana Resi Datsungkawa labet sapirangan ageng jagat raya wis koncadan suba sita unggah ungguh lan tata krami. Amung kespa dagang lairang yang praja satriya anggung pinengku sang Sagarsanata. Pramila datang mokalamun nalika semana negari Ngastina nadyan gedhe abare nanging surem sorotetan padhang labet kasor wasisaning Candala. Nadyan jero tancepin nanging datang teguh prastyaning putra Pertiwi. Nenggih sinten ta ingkang jumeneng nata ambau Dendha Nyakrawati. Wenang kinocapna jejuluk Prabu Daryudana. Ingkang mengkuwerti Narendra Mustikaning prajurit. Ya Prabu Suyudana suyut nungkul dana peparing. Tumungkuling para kawula labet agung danane sang nata. Kurupati angratoni darah Kuru. Kurawendra dadya rajaning Kurawa 100. Jaya Pitana manteng pamujane. Jaka Pitana masih jejaka wis ngasta kusaraning praja. Tri pamangsah lairira Sang Prabu Dampit 3. Drestratmaja ya Gendari Suta karana putra Prabu Drestarata patutan kaliyan Dewi Gendari. Ya sinebat Prabu Gandharya mlebet Sang Narapati darahing bangsa Gendara. Apa telelabuhaning Kang Buminata nadyaning tata gelar remen paring Bagawa kaluwen Asungtaya jalma kasadan mapak obering wanci panglong suka tekening kang kalunyon maluyakaken sakit hakarya suka sagung prihatin nanging sejatine iku amung lelamisan ing pamrih dimene entuk panyungga lan pangalembana kang sarta ugi kinarya nasapi kamurkan ingkang siningit. Sanata datan lenggahing hambek lila legawa ber budi bawa leksana. Pramila dangu sangsayaning dangu para kawula samya hanganti-anti besok apa baya bakal tumekaning jaman tentrem rahayu mirah sandang buga. Nujuri Respati wanci enjinge sang nata miyos madyaning panangkilan. Lenggahing dampar denta pinalipit kencana sinasutya. Linemekan babut permadani awarni jingga sinebaran sari-sari ginanda wida lisah jebat kasturi. Kongas mangambar arum sumerbak ngantos dumuging pangurakan Jawi. Lenggahing Sri Narendra kayep sanggaya abdi mban cetri byada manggung ketanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ngampil upacara keprabon banyak dalang sawunggaling harda walipadi panggo kang sarwa rukma sinongsongan kertas pita ngubiaring akasa kinebutan lar ing manyura kanan kiring sirna sipat kamanungsane ayah Sang Hyang Prabancana mangejawantah. Sinten ta punika ingkang kepareng caket lenggahira? Nenggih cikal bakal keprabon Ngastina, pandhita ing pertapan Talkanda peparap Sang Maharesi Bisma. Dewa Brata ya Raden Ganggaputra. Pus kepala reda katitik rikma ingkang ngembang mlanding waja ompong netra sinambet kaca permana parandene masih ketingal sembada tur pideksa dasar tajem polatane titis wicarane yen ngandika arang kading nanging sarwa tatas tetes tur pikoleh Brahmacarya ingkang gesang wadat datan cecaketan kaliyan wanita pramila Nora Mukal lamun ta darbe kaluwihan
tan saged seda lamun ora saka kersane Sang Wiku Dewi. Lenggaira Sang Mahamuni jinajaran pujangga ngiras parampara. Pandhita saka 5 Begawan Durna, Kumbayana yari Sang Baratdwaja putra. Aja duwe hambek marak kecancang. Anggen pangumos parandene punika tuhu Mahadwija linangkung turta ugi sinebat Sang Maharata. Putus sing resu Brata miwah mumpuni ulah kaprajuritan. Pramila pantes to lamun dadi guruning Pandhawa lan Kurawa. Dene ingkang lenggah mabuka Susilastawa punika tuhu Warangkanata kaleres ingkang paman. Satriya saking Plasa Jenar kekasih Rakyana Patih Harya Sengguni, Harya Sumantri Gantalpati yari Sang Swela putra. Jalma bubrah budayane nganggo dada meringkus buaya payus, geger bungkuk pundak sangkuk, praupan mingkup mripate kalut, untune gripis, watake nyelekutis tur dremis. Nanging darbe kaluwihan hambek julik sugih akaluki lan pratikel. Dasar cinaket dening Sang Narapati pramila gedhe panguwasane, wenang nepak embun-embunane wong sak negara sarta kaduga ngingerake blating panembah. Sinambet pungkur swanira kadang nata ingkang angka 57. Satriya ing banyu tinalang kekasih Raden Kartamarma. Paniku kadang kinasih ngiras juru paniti bondo kaskayaning praja pramila siang ratri anggung cinaketing Narendra. Ing jawi mbeghamber hamblap barasmaning para nayaka ingkang sami anggantung seba. Jejel riyel rapet pipit atum pangdengkul labet saking kehing Kang Maraseba yayah samudra utahing daratan. Parandene rep sidhem permanem tanana baneke walang alisik. Samirana datan lumampah gegodhongan datane bah. Ingkang kapiyarsa amung swaraning abdi dalem pandhe gendhing kriya kemasan ingkang tasih anambut karedi. Pating careng klang pating careng ngimbal ganti olir Madyaraga. Sinela caing peksi jalak ingkang mencok ing pacak suci. Ora saru malah sangsaya mimbu asri senen jroning pananggilan. Wauta katitik saking tepunging ngimba lekering Padawedana. Kawis tingal lamun Sang Buminata nedheng nandhang Sungkawa. Pramila jroning pasewakan dat surem kadi basanta ketawing hima. Dereng pantara dangu kapiyarsa swaraning mriyem pusaka Kyai Buddha munyo kaping 3 pertanda lamun Sang Sri Narendra arsa paring sabda pangandika. Sigra ngangsek kang samya sumewa. Ayo kanca maju kanca. Ayo maju. Ayo sek regedeg. Sembah niring ulun wong kapurba ring Sang Murbengrat
Nekanang sing dasih Duka sawetun masih ring delahan Yan kanang manuju ing wong rinjeng nayakaning rat tuteng rat kotama manugrahen sewa sukata tanggus minulya Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana alon ngandikanira arining sun Werkudara den kapareng kene
Haryo Seno Hanjujuk Dahyang Durna Barisaksana manganjali para Kudara rinangkul lungayanira ya tawau Prabu Suyudana ngandika winara ing semu kampil benjang dehulun panamong ampun di sabda jeng Rama mong kewala rinembak rumuhun meringkatang Sata Kurawa meringkatang Sata Kurawa kadiparan met marga kang prayoga kang pinangya jiwanggana yuwa yuwang sukma diluwih muga mayungana marang panjenengan ingsun kawula nuwun Kanjeng Hyang Maharesih Talkandha dereng dangu rawuh paduka ingkang wayah ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk Hyang oh iya nggih putu Prabu Duryudana bekti ros ingsun tampa ora liwat puja pangestune ingsun wae diagi tanpa nama nggih kula cadha ngasta kekalih kapundhing mestaka paring pangestu paduka Kanjeng Hyang mugi mewarono dadya kekiyatan lair batos kula boten langkung mugi kepareng lenggah sekeca langkung rumiyin Hyang ya Kakang kaya wis kurang-kurang prayoga anggonku sowan Bapa Durna kepareng lenggah ingkang sekeca Bapa oh nggih mboten kirang mati kanggen kula seba sinuwun Paman Patih melu midhangetake anggon manira imbal wacana kalian Kanjeng Hyang Waragisma Maman nok non inggih dhateng sendika ngestaken dawuh Kanjeng sinuwun kepareng matur Kanjeng Hyang ya putu Prabu ana dawuh menapa sadhereng lan sasampunipun ingkang wayah ngaturaken genging panuwun dene paduka Kanjeng Hyang Talkandha
sampun kepareng pituruti atur sedahan kula rawuh wonten ing partapan agung dinten menika. Putu Prabu Duryudana, sira kaki aja ndadak nganggo tembung atur panuwun marang Puneyang, jalaran nadyan Bisma iki kapernah sepuh nanging jejering kawula tinimbalan dening ratu iki jenenge wis adil lan lumrah. Yaiku wajibing kawula kudu tansah ngestakake dawuh timbalaning Narendra. Mula yen pun eyang rawuh ana ing pasewakan agung Astina dina iki dudu sipating pepundhen mretuwi marang putra wayah, nanging iki mujudake Nayaka Praja ingkang ngadhep ngersaning Narendra. Mekaten ya. Iya kula. Banjur apa kang dadi wigatining karsa dene sira putu Prabu animbalipun eyang? Nyuwun pangapunten eyang. Pramila paduka Kanjeng Eyang kula suwun rawuh dinten menika. Sejatosipun wonten bab ingkang wigati sesambetan kaliyan jangkaning jagat perang ageng Bratayuda Jaya Binangun. Oh, perkara jangka Bratayuda. Kala niki. Sak banjure apa kang nedya sira dawuhake? Dinten menika Pandhawa sampun timbul wonten negari Wirata. Tanwurunga piyambakipun tertamtu enggal rumagang damel nedya ngrebat wangsul negari Indraprastha sak jajanipun. Ingkang menika tegesipun jangka Bratayuda boten dangu malih tamtu enggal kelampahan. Perang bakah antawisipun Pandhawa lan Kurawa sampun boten saged kadua malih kedah kaleksanan. Ngono. Lho niki. Terus rekanipun kula tumunten manekung manunggu bojo. Ya nyuwun palimar maning Gusti, mugi pinareng membenjang kepiyaking Bratayuda Kurawa saged unggul ing jurit. Banjur Kaki Prabu wis entuk sasmita cetha. Lho niki pangestu dipun Kanjeng Eyang sampun. Kepiye mungguh surasaning wangsit? Gusti paring kedah dhateng ingkang wayah ingkang menika menawi kepengin nunggul wonten madyaning Bratayuda Jaya Binangun. Kurawa kedah tinenggan dening Narendra cemani titis Sang Hyang Wisnu. Duh Eyang, kula mangertos bilih ayam cemeng mulus kandhanging Sang Hyang Suman wau boten wonten sanes namung kajawi Kanjeng Koko Prabu ing Dwarawati Sri Bathara Kresna. Monggo Kakang Kresna menika sinten? Panjenenganipun wau kusiripun para Pandhawa inggih botohipun Dimas Arjuna. Menawi kula kadhawan mboyong Sinuwun Dwarawati menapa mboten badhe netepi bebasan kecocakan Nguntalu kecebol kayuh ngawiyat lintang sinawat balang kayu cepak lupute tangeh kenani tegesipun menapa benjang Bratayuda Kurawa badhe tumpes tapis dening adhi kula Werkudara. Ingkang menika kula nyuwun dawuh pepajar saking Paduka Eyang Talkanda. Kados pundi prayogining lampah supados Duryudana sembada hambayong Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Monggo Eyang kula aturi paring dawuh. Ore Sang Mahayogi sawusing semedi mungguing pacrabaan dangwani ngali wijiling sasangka saking graning arti karananing tyasira alon ngandika
Ya jagat wasisaning Bathara kula Kaki Prabu Duryudana kula wonten dawuh iya kabeh pangandikaning wis ingsun tampa samendang ora karempit nggih mengkene ya nggih sadurungipun yang tutur-tutur bab panyuwunira mau luwih dhisik sira kaki ingsun dangu wangsulana kanthi trewaca dos pundi rene ngundraning rembug iki mengko babakan Bratayuda mula luwih dhisik sira kaki ingsun dangu apa putu Prabu Duryudana wis pirsa mungguh apa kang sinebut Bratayuda kuwi mau nggih Bratayuda kuwi mau apa Bratayuda menika perang. Loh, perang? Iya. Kuwi perang apa? Perang Drubuh Paten Pinaten. Loh, lah iya. Nanging kuwi perang apa? Perangipun Pandhawa lan Kurawa. Loh, kuwi rak sing nindakake. Nanging Bratayuda mono duwe ciri mirunggan. Jenenge perang apa? Perang anu. Mboten ngertos. Lah, ana ora pirsa iki malah luwung prasaja wae. Mengko tak tuturi nggih. Nggih. Bratayuda menika perang apa? Yayi Durna. Nuwun kula wonten dawuh. Melu rembugan ben rada gayeng. Oh nggih dateng sendika. Nah keparengipun kula kadhawan matur menapa? Coba yen saka pangertenmu Bratayuda mono perang apa? Bratayuda menika perang suci penemban, perang suci. Wah iya bagus, kuwi cocok karo panemuku Yayi. Bratayuda mono pancen mujudake perang suci. Wakne gondel. Apa dijune? Nyuwun pirsa wakne. Lah kok banjur sinebut perang suci kuwi mau sing suci kuwi apane? Sing suci kuwi ya wataking perang kuwi mau dhewe. Sebab apa? Jalaran Bratayuda Jaya Binangun mono dudu perang ampyak awur-awur, dudu perang kroyokan waton mateni mungsuh kuwi babar pisan ora di. Lah banjur kepiye? Bratayuda mono mujudake pengadilaning Gusti Kang Maha Kuwasa marang titah ing Arcapada. Ana ing kono mengko bakal dumadining tembung sapa nandur bakal ngunduh sapa utang kudu nyaur. Utang loro nyaur loro, utang wirang ya kudu nyaur wirang. Mula banjur dening para pinter Bratayuda mau uga sinebut pengadilaning hukum dharma. Tak ingat to Kakang Maharishi Bisma. Ya bener. Bener. Hukum dharma iku hukuming Gusti Kang Maha Adil ingkang ora bisa diselaki lan ora kena disemayani. Oh, tadi Bratayuda mono tegese Mas Darma lagi ungkung. Ayo ngono ta Pakne. Cocake ngesan to. Rembug tua barang kok diselani banyolan ora mapan. Kaki Prabu Duryudana. Kula wonten dawuh. Bener apa kang dingendikake dening Bapa ing Sukalima mau? Yen to sejatine Bratayuda mono bakal temeka titiwanci dumadining alam adil lan bebener adhedhasar hukuming Gusti kang nitahake jagat. Nggih. Urane Ronggir, ing donya iki ana hukum patang perkara kang beda-beda kahanane. Yaiku hukum alam, hukum adat, hukum negara lan hukum dharma. Hukum alam, hukum adat, hukum negara iku kabeh isih bisa diwiradati.
isih bisa disemayani. Nanging yen hukum dharma iku pengadilane Gusti, ora pandeng sugih miskin lanang wadon gedhe cilik kabeh kudu nglakoni wong pakartine dhewe-dhewe satata pribadi. Ora bisa diwakili lan ora bisa diendani. Liripun kados pundi? Hukum malam iku upamane bab panasing srengenge. Wong mlaku ing wanci awan supaya ora kepanasen bisa nganggo payung utawa kekudung. Panasing srengenge mau ora bakal tumama. Iku wiradate hukum malam. Lah menawi hukum adat. Hukum adat iki hukum budaya isih bisa diseranani di. Contone piye wae? Contone wong kaul utawa nadar kae. Wong tuwa ngauli anake sing lagi lara. Sak dasare anakku waras, aku arep nyembelih wedhus 4. Lah bareng anake waras tenan jebol duwite sing arep nggo tuku wedhus ora cukup. Kuwi ya anjur bisa nganggo cara wiradat. Wiradate kepiye? Reneng tuku wedhus 4 ora cukup duwite ya banjur mung tuku iwak wedhus 4 kilo. Njur dimasak kanggo slametan tangga teparo. Ujupe ngluwari punagi. Kuwi ya wis sah wis sah. Oh iya, lah nek hukum negara kuwi mau piye? Hukum negara iki pancane ya kudu sing jejeg ning ya kuwi. Gandeng sing nindakake kuwi ya mung manungsa lumrah. Mongko wong urip iki ora bakal kalih saka tembung apes murka karo lali. Mula kala mangsane sing jeneng hukum negara kuwi isih bisa wagingsir sebab donya iki ora ana samu barang kang sifat sampurna. Sing sampurna mung Gusti Kang Maha Agung dhewe. Lah menawi hukum dharma kula wau kados pundi? Hukum dharma iku hukum ing tumindak. Sapa gawe bakal nganggo, sapa salah bakal seleh. Ora saweneh kang nyebutake yen hukum dharma iku mau ya hukum karma. Jalaran apa kang ditindakake dening manungsa iku kabeh bakal balik marang awake dhewe. Sing sapa kepengin kabecikan, becik ana sak pepadamu. Sing sapa kepengin sugih, senenga dedana, mangkono sak piturute. Iku kang diarani hukum dharma, ora bisa diselaki nggih. Upamane ana wong lanang kang demen ngrusui bojone liyan. Sanadyan to sing duwe bojo mau ora weruh. Nanging aja seneng-seneng atimu. Sebab Gusti tansah mirsani saka damparing kasuwargan. Mbuh ketrajang lelara, mbuh sengkil anggone golek sandang pangan, mesti ana lakon abot kang kudu disandang. Iku kaki mungguh kahananing hukum dharma. Iki lho dicuni, rungokno dawuh Kakang Bisma kuwi mau. Aja tak tutuk-tutuke olehmu kencan karo cawitan kali kae. Engko nek bosok kagunganmu irung. Ah, lagek tulung-tulung kowe mengko. Pancen bareng tak pikir-pikir ki apike wong ki rabi entuk jaran wae malah slamet. Wah, palang sandal engko wong tuwek kok disemoni lho. Lajeng menapa sambetipun bab Bratayuda perang suci menika wau kaliyan wangsiting dewa perkawis Koko Prabu Kresna Kanjeng Hyang. Lah babakan wangsit saka Gusti Kang Sira Tampa ingkang nyebutake yen kepengin unggul ing perang Bratayuda kudu tinenggan dening Kaki Prabu Kresna. Mangkono mau aja tok tampa wantah nggih. Aja didhahar mentah. Nanging golek ana patri sarine. Gagapono apa maknane wangsit iku mau? Liripun kados pundi? Warsita kang mangkono mau mujudake pepeling marang sira Kaki Duryudana. Iku pepeling nggih. Pepenget kados pundi menika?
Sri Kresna Narendra Titis Wisnu. Mongko Sang Hyang Wisnu mono dewaning adil lan bebener. Mula besok jroning perang suci mau ingkang bakal unggul ing jurit ya mung para satira kang hambek jujur, suci sarta ngrungkepi paugeran adil lan bebener. Ingkang mangkono putu Gusti ngelingake marang sira, ayo padha neliti marang uripira dhewe-dhewe satata pribadi. Wiwit timur saengga diwasa iki apa wae kang wis sira tindakake. Yen tindak tanduk ira mau mung sarwa bener becik, iku tegese Duryudana wis nandur kabecikan. Kang tundhane besok Bratayuda ora bakal ngunduh piyala. Nanging kosok baline, yen to sedina-dina urip ira tok kebaki rasa memungsuhan, tok iseni watak drengki srei, besok tumekaning titi wanci perang suci ya mung lara wirang lan pepati kang bakal sira unduh. Duwe inggih. Mula prayogane kulup wis aja ngrebuk perkara Bratayuda wae. Nadyan perang suci mau mujudake jangka nanging jangka mono bisane kalakon ya kudu dijangkah. Yen to Putu Prabu gelem ndandani jiwa kang kurang prayoga, banjur mertobat lahir batin, oh aja kuwatir nggih. Gusti mesti bakal narbuka wiraning aksama. Dumadi ning jangka Bratayuda mau sejatine ya mung gumantung marang Pandhawa lan Kurawa dhewe kok nggih. Yen kabeh mau padha gelem netepi marang kewajibane dhewe-dhewe, Bratayuda mesti bakal wurung. Nanging yen nganti gonjing miring pribadine ya wis perang gedhe mau ora bisa diendani maneh, kudu kelakon. Kepanen munjuk atur sinuwun. Ih, Bapak durung kados pundi? Kula nderek nyengkuyung dawuhipun ingkang ngetaken ndra menika wau. Sampun kegadang dumados ing perang Bratayuda nggih nggih. Malah prayogi kula aturi rerukunan kemawon kaliyan ingkang ngrai para Pandhawa. Sebab menawi ngatos kedadosan perang gegempuran waduh nggih saiba risaking jagat menika. Monggo paperangan mekaten wau ingkang dados kurban boten ngemungaken para prajurit kemawon. Kalebet para kawulalet ingkang boten ngertos kenthang kimpulipun inggih sami tumut kenging ngaradan. Nadyan Durna menika kaluka dados guru ulah keprajuritan. Nanging batos kula boten lila menawi ngelmu ingkang kula wulangaken wau lajeng dipun ginakaken kangge ngrisak katentremaning bebrayan agung. Reh ning adi-adimu Pandhawa wis padha netepi janji. Samengko mung kari jeneng sira kaki Duryudana, kepriye tekadmu? Yen Putu Prabu gelem netepi tembung bawa leksana, jagat bakal tentrem. Nanging yen ora ya wis embuh dadine negara Ngastina iki. Mula kang saka iku Duryudana babakan anggonira nedya mboyong keng Raka Ndrawati ya wis mangsa bareng. Nanging ujupe aja kanggo sarana ungguling Bratayuda, aja kanggo. Ujubna supaya Kaki Kresna mengko keparenga dadi sesulihmu mbalekake Indraprasta marang para Pandhawa. Menika ngaten nggih, Nger. Wekdal dinten menika ingkang Raka Sri Kresna nembe nindakaken tapa sare mapan ing Dwipa Makambang. Mila menawi paduka sinuwun danganing penggalih. Monggo Nger, enggal-enggal kula dherekaken sowan keng Raka Sri Kresna. Ngiras pantes ngemum sawab berkahipun Sang Hyang Wisnu ingkang nedheng tarak brata. Paman Sengkuni. Nuwun kelawanten dawuh. Piye iki Paman? Jeneng manira kudu kepiye? Nuwun sewu. Menawi paduka ndaratur kula kamukten Indraprasta boten perlu dipun wangsulaken dhateng Pandhawa. Wong main wis kalah kok dijaluk bali iki cara ngendi? Pandhawa menika urip, padune namung badhe pados dak-dakan pasulayan kemawon. Sinuwun Prabu sampun ngantos alit ing penggalih perkawis Bratayuda jaya binangun saestu dados inggih kajengipun.
Kurawa mboten badhe gigrik ananjingi Pandhawa gangsal ingkang sampun melarat menika. Sepinten awratipun mejahe tiyang gangsal glintir. Pandhawa menika ingkang radi rasa namung Werkudara kaliyan Janaka. Nanging nadyan rasa lare kalih mau sampun kula sumrepi pangapesanipun. Werkudara menika ageng inggil ruwa birawa nanging bodho ling-alingu. Gampil dipun apus krama. Dene Arjuna menika pancen digdaya nanging gadah ciri tukmis. Menawi dipun pelet mawi lare estri ingkang ayu mesti cal prayitnanipun. Mila sinuwun malah dawah kaleresan wekdal menika sinuwun Ndormati nembe tapa sare wonten ing Dwipa Makambang. Dipun roda peksa kemawon supados kersa mbayang dhateng Ngastina. Perlunipun benjang sewanci-wanci kepiyak Bharatayuda. Prabu Kresna tetep dados botohipun Kurawa. Wasana unggul juritipun. Yayi Durna. Nuwun kula Kakang Maresi. Ana wong pangkate wis dhuwur kok gunemane celemang-celemong kaya bocah angon to Yayi. Sinten ta? Lah ngarepku iki. Oh, dicuni ta? Iya. Patih kok rembugane kaya wong urakan ngono. Ukarane kasar surasane mentah turatos. Kaya ngono kok dadi patih. Oh, bejunya kaya wong bento. Bento ya ben ra sugih. Padine ada meri rek, lah takokean wicara. Sengguni. Sengguni. Kula wonten dawuh. Kowe kuwi wong tuwa ki kudune rak ya malah ngedem geni panas. Ngrukunake anak putu sing padha cecungrahan. Kok malah ngubupi pasulayan nabrakake Pandhawa lan Kurawa. Kowe kuwi menungsa apa kewan to sing ngene? Iya muni ya. Kowe kuwi menungsa apa kewan wedhus? Dus mbahmu kuwi po. Awake ning kene ya mung wong melu wae nek kementhus. Lagi eca lawan sabda ora kang sumewa kekering pasewakan kata samyana arko won ten dirata mata pedhot keng wantilan sawenehan arko ku tilar pandengan glesang karata marma aniti priksa tarunaning kita wasuning engkati Kyo soan ngarasendra
Indra mangung mangun kanduan rimang lagi eca nggenya imbal wacana wong agung Ngastina Maha Prabu Daridana katungkana Narendra Muda gagah prakosa miyak kang samya sumewa sigra minggah mring Stinggil galeyah kaya gajah medhot saka wantilan nenggih wau Buminata ing negari Giri Bajara jejuluk Prabu Jayatsena tetekira ronggah pakulitan nembaga sinangling otote katon kenceng ngarencang yen sinabet pedhang kumencelang mletik metu genine wadara mangar-mangar kaya kembang murawari wimbo ketel hanget onggeng netra pendul hamencorong grana mungal nyantik prau gumbala tepung gelang kalian godhek kaya grumbuling satu galak aja mbelah kedaton yen ngendika sura santak wiraga kinarya karya lembeyane mblarak sempal truta glelang-gleleng bandul sirah mripate jelalatan kaya wong surupan busana keprabon mompyor cara kulonan pating srembong dandane kaya ketoprak ideran durung oleh gamelan Sanata Muda sawan ngarsaning Sri Kurpati lumampah andadap hangeka padha akarya cingak ingkang samya uninga ingkang puspitorum kasiliring samirana mrih om sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya
kula nuwun. Amit-amit nderek langkung. Sinuwun lengeng sowan. Padha kanthi raharja sak praptanira pisanak. Mboten. Semah kula mboten tumut. Kowe lah Sulaya iki. Dibakeke jare wangsulane slenco. Kisanak padha bagya sak tekamu. Matur nuwun, kula tasih tuwuk. Bibar jajan warung kilen mriku. Paman Sengguni, kula wonten dawuh nggih. Temonana daya iki paman sajake kok Sudarungon. Lho nggih sendika. Wah ya repot. Nek pasewaken wis piye? Sinuwun sami wilujeng. Pripun? Sami wilujeng. Lho nggih. Dika ratu saking pundi sinten jejulukipun? Oh, kula. Nggih sampeyan. Prabu Jayatsena Ratu Giribajra. Sampeyan sinten? Kula Warangka Ngastina Arpiwanapati Harya Sumang. Oh, Wirya Samina. Oh, dika to. Harya Sumang kok Samina. Kula Patih Sengguni budhek. Nggih, kula budhek. Rawuh mriki wonten kersa menapa? Badhe nyuwun biyantu saking Sinuwun Ngastina. Lah rak tenan to. Sasi sepi suwe ora ning dayoh. Bareng ana tamu golek sokongan. Nyuwun biyantu perkawis menapa? Kula badhe males hukum mejahe Werkudara. Sebab setanipun sawargi Kanjeng Prabu Jarasandha saking tanganipun Bratasena. Nanging gandeng kula ngrumaosi namung batang walang balung peking. Mila kula kepengin sekuton kalian Prabu Duryudana. Kula mangertos bilih Pandhawa menika mengsaipun Kurawa. Babakan tenaga kula ingkang ngayahi. Dene Prabaya lan Dedamel mangsa borong saking mriki. Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkun kanduan rimang lir-lena tanpa kanin wong yen tan tulus manggut yahutama malangka sang nata mudha wis nyolon ngrepa kepareng munjuk atur sinipun. Iya paman kepiye? Menika wonten pitulunganing Bathara Prabu Jayatsena sagah badhe mrejaya Werkudara. Piyambakipun nyuwun biyantu Prabaya lan Dedamel. Prayogane kepiye paman? Inggih dipun biyantu kemawon, dibantu. Dipun paringana Prabaya sacekapipun. Benjang gampil tangan wingking. Ngiras pantes nyicil Bratayuda Jaya Binangun. Wah, mengkono. Ngawula nuwun nggih. Oh iya. Tak trima aturira paman. Kaki Prabu Jayatsena. Nuwun kula. Atur panyunira bab Prabaya sacukupe tak lelani. Malah dina iki budhal nyang Dwi Pamakambang. Pandhawa cegaten ana kono. Yen kowe bisa mateni Werkudara Janaka aja kuwatir, gedhe ganjaranmu. Waduh, matur nuwun Sinuwun, matur nuwun. Benjang tatak entosi menapa keparenga dinten menika kula nyuwun pamit ngrumiyini bidhal nyanggung Werkudara dhateng Dwi Pamakambang. Prabu Jayatsena. Nuwun kula. Slirane pun pirsa dununge Dwi Pamakambang apa dereng? Dereng. Lah durung nggone kok saged budhal ki apa ora kesasar? Niku bawah pundi? Wilayah negari Ndwaramati. Mriku enten pulo cilik kinubeng segara jenenge Dwi Pamakambang. Wektu niki kangge tapa sari Prabu Kresna. Oh, ngoten. Nggih. Nggih,
menawi mekaten daya-daya kula nyuwun pamit bidhal. Ya Kakek Prabu aja kurang pangati-ati. Sampun para tamu Kakung Putri. Kula nyuwun pamit badhe nglajengaken kewajiban. Ingkang sampun nampi sugata daharan pinunjukan sumangga nderekaken ngrahapi kanthi merdika. Sekecak lenggah ngantos paripurnaning cariyos. Pamedhare warasitaning ati sumantaka aniru pujangga dat mudhaing patine nanging ketagi nunggung wong yen akeh ngesemi yen akeh ngesemi ya jagat wasesaning Hyang Agung Putu Prabu Duryudana kula wonten dawuh Hyang lah kok mengkene dadine lelakanmu cah bagus lho niki keparengipun kados pundi jebul pun Hyang tok boyong mrene iki mung saperlu kinenekseni hambek karmurkanmu to. Ya mengkono apa piye? Kowe lah yen ngono banjur apa gunane Bisma mau dadak tutur-tutur sak kranjang gambir. Jebul tekane ndata ora nabet babar pisan. Duryudana. Kula wonten dawuh. Niatmu kang bakal nyidra patine Werkudara lumantar Jayasena iki mau dudu hambek satriya utama nanging iku watak ing Candala ingkang tetep dadi satruning Sang Hyang Wisnu. Yen pancen sira iku wong lanang sejati, Genea kok ora wani adu arep, malah mung nabok nyilih tangan. Wah. Bisma isin duwe putu kok watake jirih getih wedi mati kaya ngono. Lah ngono kok arep mboyong Sri Kresna apa panjenengane kersa kumpul karo menungsa sing kepanjingane iblis ngono kuwi. Oh iya. Mangsa Badha Kurpati abot entenge lakon sangganen dhewe. Wong tuwa wis ora kainan, tak tuturi nanging ora tok gugu, ya wis mangsa bareng. Ya mung lali-lali dene linga, saluka cara kuna kang surasane, sapa temen bakal tinemu, sapa goroh bakal gruwah. Kibiriku kabur, sumbariku marake aber, sing sapa miwiti cidra wahyune bakal sirna. Wis ger, pun Hyang ora kerasan lenggah ning kene. Anggur baya kondur marang mertapan bae. Gondel. Apa? Sampeyan kok ora melu kondur sisan. Ya sakarepku to. Mulih ya apik nginep kene ya ora apa-apa. Wong kok senengane mung golek masalah wae. Bapak Durna. Nuwun kula wonten dawuh nggih. Kados pundi menika Kanjeng Hyang Bisma kok lajeng duka-duka. Ha nggih. Ingkang Bapa mboten saged matur menapa-menapa nggih. Lagi mekaten menika jati dirinipun ingkang Hyang Nyetakanda. Saben kagungan penggalih mongko mboten
saged gathuk kalian pemanggihipun tiyang sanes inggih lajeng trima sumingkir ngaten menika. Oh ngaten inggih. Namung anak Prabu sampun ngatos alit ing penggalih jalaran Kakang Mares Wibisma menika penggalihipun boten kaken. Nanging tansah mulur ing nalaripun. Mangke lintu dinten menawi sampun lilih rak kersa rawuh mriki malih. Oh mekaten. Mriki nggih. Ih. Sak mangke kula niat badhe sowan ngarsanipun Koko Prabu Kresna ingkang nembe sare wonten ing Dwi Pemakambang. Nadyan nedheng Kepati Narendra tetep badhe kula hugah menawi sampun wungu tumunten enggal-enggal kula boyong dhateng Praja Ngastina. Ing pamrih saged paring pangestu anggen kula ngayahi Bratayuda Jaya Binangun temanunggul jurit kula. Anu sinuwun. Upami kula nyuwun pamit mboten nderek ngaten kados pundi? Menapa kepareng? Ah, mboten. Bapa Durna nggih kedah tindak, kedah bidal. Mak niki pamit ki anek perlu apa? Awakku rada greges-greges kok, Di. Sirku ki arep suntik sik ngono lho. Alah, alasan kuwi mau. Ya waras piris bae Dik, bareng arep ana gawean abot njur etok-etok lara. Anggere ning gawean sing kira-kira ora ana duwite kok terus pamit. Endi sing masuk angin, endi sing lara untu, sing lara nguyuh. Wase ora kena pamit. Awak ning gondel kudu tindak. Ih, Bapak Durna kedah tumput bidal. Malah kula netepaken minangka dados cucuking lampah. Maduh kepojok awakku. Sirku ki arep istirahat jare malah kedapuk dadi ketua rombongan. Panggih tasinuwun ingkang Bapak namung sendika ngestaken dawuh. Paman Haryo, kula wonten dawuh sinuwun. Aja wedi kangelan, pakenira perintah marang Kadang Kurawa kinenderek jengkar marang Dwi Pemakambang. Aja lali padha dawuh ngurmati keprajuritan sikep keprabaning aprang. Mbok menawa ing kana mengko ana payu-payu aja nganti karunden gawi. Lho nggih dateng sendika ngestaken dawuh. Mboten langkung ingkang abdi nyuwun pamit bidal masilan. Iya ya paman. Aja kaya bocah cilik. Yai Kartomarmo. Nuwun wonten timbaling ngadhawuh Kanjeng Koko Prabu. Bubarna kang padha gantung sibo jeneng ingsun Arsa Kundrang Daton. Kala ngono nggih dateng sendika. Mboten langkung ing ngrayi nyuwun pamit medal masilan. Duga-duga digawa aja ngati kongsi keri. Muga-muga aja ngati kablabak ing bebaya.